kopine cuma Pak. Wah, ora rasa wis jam 3. Heeh, jam 3 lendrone. Yo, kita sampe kok ngadep lho. Kok salah. Ndoro Permadi pek macak wedok kek. Mosok. Endi ya, Tru? Rek. Nah. Cantik men. Heeh. Kan Ndoro Permadi to? Iya, dandan wedok yo nyedak ora nek apa kek. Nyolowati. Darane awake dhewe. Mali do ayu-ayu men. Elah. Aku macak dadi apa kira-kira? Kok baru kostume aja kowe ngono kuwi dalane begegek ora. Aja kuwi ya. Wah. Sampun Gusti Putri, nak panjenengan menika aku diwenehi tenger, diwenehi jenengku Endang Werdiningsih. Oh, Endang Werdiningsih. Banjur kowe Sakinah Mawaddah Warahmah. Wah. Yo seneng kok. Nanti nah ngono, gegere sing modern lho. Dina sampeyan yo maksana. Nyai Sakinah, monggo kula dherekaken.
sumarah mring Gusti dene siji miwang utama manindak ing raja ngadil aja susah ya Kakang masih Jaladara dina samangwadimu Bratajaya ya lara ing saguh sabyantu ngupaya mata sakembaran yen to Kakang mbok Erowati pesti jodone Kakang Jaladara tertandu kaya ora kurang dalan piye Nalaya leres menedates aturipun ingkang rayipun Bratajaya ingkang badhe budidaya pados patah sakembaran ing mija saking gunung ingkang ndarbeni pangertosan tumrap pranataning kaprajan kang sarta duweni unggah-ungguh cara abdi kraton mangke kula ingkang badhe ngupaya kowe bakal menyang ndi mulih kula badhe sowan wonten ing Gada Madana oh iya kowe wis duwe pacangan puniki lakar kados mekaten atmajanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Jembawan ingkang naminipun Yayi Jembawati ingkang badhe kula mintos raya semados saged sambiyantu lekasing Kakang Resi Jaladara ya matur nuwun lha terus lara ireng aja kuwatir aku tak golek yen perlu aku ora bakal mandeg nggonku lumaksana yen to durung entuk jangkeping patah sakembaran Kakang mula dina samangka rasah datang ngenteni dina-dina sing bakal tumeka wektu-wektu kang lumaku wanci kang gilir kemanti dina samang aku njaluk pamit bakal upaya jangkeping patah sakembaran Sosodara wus manjel kawoyan kanggo jiwa memanise manggep sinapeng dalu iki ana bocah wadon pek ayune kliwat jagat rumangsa aku ki wis ayu dhewe kok meksana sing ngungkuli kuwi sapa no nggih menawi ndang mudhun mate kula napa endang werdi ningsih kula nggih lakar ngantos mekaten omahmu ngendi kula saking Gemarang ditepungke bayaku saka ing negara Mandura atmajan ingkang sinuwun Prabu
Basudewa jeneng kula Ireng ya Bratajaya tobat. Paduka menika putra-putrine mriki siluring Mandura ya pancen kaya mangkono. Dina samangkung nggonku kedarang-darang temening papan kene berbote. Aku bakal sabiyantu marang lekase kakangku Wasi Jaladara. Ingin bakal didhawuhan lawan manudya kang dadi pilihane mung calon manten wadon ndarbeni pamundhut dan beni penjaluk. Mbok menawi kula saged sabiyantu dhumateng Asma Sang Dewi. Dina samangku calon temanten putri minta wujuding serah-serahan wujud menungso ingkang winastan patah sakembaran sing asale saka gunung utawa desa ingkang suci lair batine. Yen to tak wawas, yen to tak sawang kowe trep kamunta minangka dadi jangkeping patah sakembaran. Mula dina samangkaja dadi atimu aku bakal nyaya kelawan kowe apa kira-kira sagu. Kula inggih sedaya ngesaken dawuh kapinujur kula menika anglampahi tapa ngrami. Sabiyantu dhumateng sapa samane gesang. Apa sing dadi pedomanmu? Sae-saene tiyang menika menawi saged gesangipun miguna tumrap bebrayan agung utawi miguna tiyang sanes. Mila saged menika kanthi linu legawa ikhlas lan sing manah kula. Dinten samangke kula sembada nderek rasa Paduka Sang Dewi. Lawan Sang Dewi Bratajaya. Yen mangkono aja kesuwen ayo melu aku yo. Dinetane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kaligara saged terkini donganing kulir kuwa sing bini manca kulon yang sowan Kanjeng Rama Penemban mawi namasku namasida sekaring bawono langgeng anak Mas Naraya ning Mandura ingkang klenggan samangka prapta ana ing Gada Madana inggih. Kepareng kula ngaturaken mangabekti mugi konjuk sampeyan padha manduka Kanjeng Rama Penemban ya wis sak tampa. Ora liwat pangestune wong tuwa lae taman ana inggih kula pundi saiki jimat. Nitik saka Lekare Madana jaiting mitra kang sarta tepunging mimba semuni ana bab ingkang bakal andharake kelawan panjenengan ingsun inggih. Kalunggan sabda pangandika Paduka. Sawetawis anggen kula sowan ngabiyatra wonten asanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Jembawan ingkang mapan wonten Astana Gada Madana bot-botipun kula menika tinangisan dening kakang kula Wasi Jaladara inggih Nalendra ing negari Mandura Prabu Anakasana ingkang badhe mungkasi jejakanipun Wiladara. Kadang sepuh bakal mungkasi jejakane inggih lakar kados maklulak banjur gandeng jenenge kelawan panjenengan ingsun kula apa
kula badhe nyuwun palilah saking asalipun sang Penemban Jembawan badhe nganti dhumateng ingkang putra Yayi Jembawati badhe kula kanthi njangkepi syarat sarananipun mereka sembataning sedya Kakang Masih Jaladara awit calon temanten putri menika nyuwun wujudipun patasa kembaran ingkang wijaya saking gunung Tawindusun ingkang tasih suci kula mawas dhumateng ingkang putra Tung Yayi Jembawati sembodo minangkani lan mlebet dhumateng jumbuh kawan panyuwunanipun saking negari Mandaraka nadyanto mapan wonten ing desa mapan wonten ing Astana Gandamadana ning ngerti babagan pranatan karajan unggah-ungguhing abdi kraton mangkono anak Mas nggih lakal kados ngaten ya yen to pancen kuwi sing dadi sedyamu tak lilani ning jaganen rutinen anang wedok si Jembawati lho iki sendika ngestaken dawuh arep kula pamit ya sing ati-ati lho Nduk dikanthi lawan Kakangmu Narayana kanggo srana mrih kasembataning sedya jejapaning Masih Jaladara Yayi Prabu Ayu Sungkareng jas ngarayan ana dawuh mopo Kakang iki sing tok karepake iya sing tak gawa kuwi jenenge Endang Wertiningsih terus Narayana menika calon macangan kula Kakang ingin kula aturaken saking Astana Gandamadana putranipun Rama Penemban Jembawan namipun Jembawati wah ya matur nuwun Narayana sami-sami lha nggih padha-padha Kakang rehne syarat-sarananing dedaupanku kelawan Yayi Erawati wis cumawis ayo tumuli dina samangka prakta mring negara Mandaraka monggo kula dherekaken
nyoto saking kutha Gurukula yen tanang mutusa sangsi jagat dewa wasi sang jagat wasi Jaladara kula wonten timbaling ngadalu sinuwun dina samangku iki sing tok aturake minangka srana syarat daupmu kalawan anak wedok Yarawati lakar kados ngaten lari kalih menika mijaya saking gunung menika setunggal namipun Endang Perdiningsih ingkang pingking menika pun Jendrawati ingkang mijaya saking Astana Gandhamadana kula saking menika borong menawi dados rasa maduka sampun kula sembadani diparengaken menawa boten wah sajake jodho mundhuk Yarawati iki sowan wonten langsung aku kok waduh anak Mas Narayana putra Mandura inggih lakar kados ngaten caos kuninga bilih ingkang wonten minggih kula ingkang abebusana cara wasi utawi ingkang minastan Masi Jaladara menika senes sakwantahipun Masi ning menika ratu ing negari Mandura Kakang Mas Prabu Ananta Krasana waduh wah anak Mas Prabu Ananta Krasana kok ya kondo wit biyen-biyen yen to pancen biyen ki wis kondo asah nganggo wasi Jaladara mesti ora kedawa-dawa sampun Maman Prabu sampun sedaya niku sampun kelangan saya Narasoma kula nrapta ning negara Mandara iki hangestreni anggonmu duwe gawe mantu anakmu wedok Sirawati sing dhaup kelawan Ratu Mandura Prabu Ananta Krasana waduh inggih lah sing sak banjure kawruhanana kaiwangan Suralaya ketaman gara-gara saka pengamuke ratu ing Puspa Kawedar Ratu Puspa Kawedar mau wujud duwe pangga utawa gajah sing rupane putih dewa-dewa padha mundur dewa-dewa padha mendelok barisane Bekasane Adi Guru paring dawuh kalawan Narada supaya nyraya ratu ing negara Mandura Prabu Ananta Krasana minangka dadi jagoning para dewa. Waduh inggih ngesaken dawuh. Krasana wonten dawuh. Dina samangka samu barang wis ditata kelawan Kang Maha Kawasa. Jeneng kita wis pikantuk jodoh tegese trep. Lamun to ngembak pemerintahan negara dadi ratu ya kudu duwe garwa parameswari. Aku njaluk karo kowe ya. Kok Krasana kono-kono kuwi ratu bojone akeh. Ning kowe mung siji iki ya. Oh nggih kula sumpah. Kula sumpah lahir batin kula namung setunggal menika. Ah syukur yen to kaya mangkono. Dina sampeyan ayo melu ning kayangan minangka dadi jagoning dewa. Yen kowe iso neluke Ratu Puspa Kawedar. Prabu Puspa Denta ing wujud gajah bakal gedhe ganjaran kita.
ana ing ngrepat kepanasan. Aku jagone para dewa. Ratu ing negara Mandura Prabu Anungka Krasana. Wah. Soroh nyawa kowe wani karo aku. Dewa wae mundur jajal. Pisan boten duka mono kula kasesering yuda kalah inggih Pramot tibane Nenggala sampun Nenggala menika sampun tibake ning boten saged mbucikaken kulite gajah putih ingkang nami Prabu Puspadenta ya kae gajah sing ora sak lumrahe gajah. Agate nek gajah lumrah kuwi ora iso ngucap, ora iso guneman, ora iso dadi MC. Nek wasis micara, dadi mbok menawa ya kira-kira ya kelemane ya nggon mapan nggon ilate duwi panggo mau. Kesanipun njajal golek ana kelemane betoten iki. Prabu Puspadenta nalindring puspa kaldal dene Sangka Krasana. Datan bisa mubah, datan bisa musik. Astanira Sangka Krasana grayah-grayah buka cangkeming gajah. Duwilena Sang Puspadenta binethot ilate tugel ta. Nglumpuk tanpa daya. Teluk Sang Puspadenta. Dibethot ilate wis nglumbruk kaya ngono wis ora. Gajasena. Gajasena sinten? Udu ta? Ah, sanes. Wong Puspadenta kok iso tekan ngendi-endi. Heeh, kelingan lakon ndek ngenane. Iki dina wis teluk tegese gajah iki wis rumangsa
dikalahke dening jeneng sira Kakrasana. Bisa uga iki dadi titian utawa tumpakanmu besok. Kowe iki sedaya ngestaken. Lah, kanggo ganjaran jeneng kita, ayo tak wenehi sandangan. Tak wenehi busana keprabon. Tak dadekke ratu sisaning kayangan. Nggonmu nganggo busana. Bojo ya wis duwe, sandangan kanalendran ya wis diparingi para dewa ya. Merga minangka dadi sesulih ganjaran sing kudu tak tampa, nggon wis bisa nelokake wujude ratu ing Puspa Kawedar. Prabu Puspadenta. Oh iya, wis saged dawuh tegese wis bener-bener bisa dadi balane para dewa, kancane para dewa. Ngaten iya, kula seksenana jagat saisine dewa menehi gelar marang jeneng kita Prabu Kakrasana jejuluka Sang Nata Prabu Baladewa. Merga kowe dadi balane aku mau ambungi ngatanipun suasananipun kados mekaten dingin kakang kula dingin rumangsane aja sok kaya ngono ki lho karo Mbak Yune ngombang ambungi rumangsane Koko Prabu Baladewa ya Naraya aku diwene busana saka kadewatan wis pangguga titian Ki Kyai Puspadenta. Jati tiba kemil, sawengi tiba kemil. Nggih, nggih. Nderek mangayu bagya nggih. Sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Dinten samangke sampeyan Nyokrawati Mbau Denda, kok sami asesanti jaya-jaya Wijayati Rahayu Purna Basuki sekali merdeka tetep merdeka ing sambekala. Utamane para manah agung ingkang mapan wonten ing Pule Sawahan Madiun tansah manggiya karharjan kawilujengan kebagas kewalasan sehat walafiat panjang yuswane ngebat barokah lumintir kang sato kathah rezekinipun slamet donyane slamet akhirate amin amin ya rabbal alamin.